Assalamualaikum teman. Ki aku dolen nang ngene Mbah Sigit nggih, Mbah. Nggih. Iki aku arep tekok masalah percintaan atau perjodohan. Sing aku duwe cerita kuwi aku seneng karo bocah beda kabupaten. Cuma ada beberapa persyaratan sing kudu dipenuhi. Kayak contohnya adat ya, tentang adat. Ngeten, Pak. Pripun? Kula gadah calon, Pak. Calon kuwi omahe adoh beda kabupaten. Cuma dari pihak keluarga kula kali pihak keluargane calon kula kuwi ternyata ada perbedaan tentang adat, Mbah. Ngeten. Jarene wong lanang kuwi nek iso golek jodoh kuwi ngetan ngidul utawa arahe ngetan. Nah, iki karena aku wis cinta tenan, Mbah. Cinta tenan karo pasanganku kuwi mau. Omahe ndelalah pas kulon. Arahe ngulon, ngalor. Kuwi nek menurut sampean piye, Mbah? Lah menurutku jane cek kurang pas. Jane neng berhubung jodoh saka Gusti Allah ya ora apa-apa, sing penting netone sampean kuwi karo netone sing sampean seneng kuwi ditembokne dadi sitok. Apa sing dadi larangane sing cah wedok kuwi ya kudu sampean iso menuhi dadine cara nganu hubungan ben iso langgeng sak lawase. Amin. Tapi netoni apa, Mbah? Neton kuwi saking sampean lahire dina apa terus ditembokne karo lahire dinane sing sampean senengi calon kuwi. Jadi cara ibarate aku Jumat apa, calonku Senin apa, kuwi disocokne. Dan nek kuwi kudune sing ideal dike pasangan, mbuh kuwi tentang apa jenenge? Rezeki utawa pati utawa liyane kuwi sing pas iki apa, Mbah, menurut sampean? Sing pas sih simpel ae. Ya kuwi lak munggo Mbah dah. Kuwi kudu ngombe kopi sik, Mbah, nek watuk. Rada nganur ya. Piye? Lak munggo kuwi iki lak sing apik kuwi ya satuane netone kuwi lak ditembokne kudu sandure angka 20. Aku tahu krungu jarene kok temune 24 kuwi jare pati. Tapi menurut sampean piye? Kuwi isu. Oh iso. Soale apik sing dike patokan mangga sandure 20. 20 ning ade berhubung wong Islam. Tapi seiman to iki. Seiman. Insyaallah. Sampeyan gak tekok sajenis apa? Gak lah munggo ya sampean normal lah. Iya dah normal. Kemenawa operasi, Mbah? Kan ya aku gak wani jajal. Wis jelasin agama ya gak oleh to jajal. Tapi nek ndepek tangan yo oleh. Aku saiki ra apa-apa lah. Jatasi wae, Mas. Jatasi wae. Ngene, Mbah. Aja lah. Berarti cara apa persyaratannya sing ngene sing wedok kutuwe A B C D E, nggonku kudune D E F G. Iki berarti dicocokne, dipenuhi insyaallah nek sesuai dengan adat. Kuwi insyaallah lancar langgeng ngono, Mbah. Amin. Ya intine ngono. Dadi nek lak munture Mbah tau topo ning Gunung Kawi kae. Karo sapa, Mbah? Dhewe to. Dhewe. Topo pengising. Topo pengising. Iya. Ngene. Iki malah guyon. Saiki tenanan, topo ya. Nggih. Ngapunten, Mbah. Iya. Gak apa-apa tak sepuro. Ya karo sing barang. Menurut sampean kuwi mang ya kudune. Bar oleh topo kok Ngawi kuwi mang, Gunung Kawi mang. Tak dalami lah babakon Islam Jawa aku tak dalami. Islam modern ya sampean dalami. Saya terutama sing dikepatokan pambah babagan agama Islam.
cuma simbole dhewe urip ning tanah Jawa saiki nek kudu ngerti adate. Tapi Mbah wis paham lah wis ngono-ngono kuwi, tapi sampean guru tak wero. Oh, ngono. Berarti walaupun ada pedoman agama, yang penting gak terlalu melenceng ngono Mbah ya. Melenceng. Mergane dhewe iki uripe nek Jawa. Berarti intine kuwi mang insyaallah pokoknya selama dhewe sesuai dengan adat yang di sana, adat ning nggone desaku, iki insyaallah kene apa-apa. Wong jenenge bangun rumah tangga kan tujuannya apik, Mbah. Tujuannya apik. Tujuannya apik pangadi kayak gangsar karo Gusti Allah. Ya wis nek ngono kula nyuwun pamit, Mbah. Ngapunten kula mboten napa-napa. Nek wae king Sabin kula. Nggih. Wis kula nyuwun pamit. Nggih. Alaman sok. Mbah. Rambune terasi, Mbah. Ya campur karo ngono iki, Mang. Nyen. Bar nambane wong cokot ula weling. Wis, Mbah ya. Nggih, nggih. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.